ning sing cemental ten pikir kula namung siji Pak Prapto. Kentu wae, kentu wae. Sing cemental mung siji kentu nih, kentu nih. Wis bar kaya ngene nggih alus-alusan ora cocok, ora cocok. Wis kadung panas kok. Nek adem dipanasi, nek wis panas diademi angel, angel. Wis kadung kaya ngene kok piye. Dinggi alus-alusan apa matuk. Sing ngomong kok gong nyewa mau sapa sing ngomong sapa. Delok pelokmu nem mau sepiro ngenge ilang aku. Nadyan kata ciri ini pun nanging kathah kang kepengen upami niku dagangan kula purun tumbas griyen ngendi ana wong kagungan andeng-andeng sambat Mangga andeng-andeng ya sing lor dhewe kuwi ya Wulan langgam dalem Pak dialuske sithik dialuske sithik nggih langgam-langgam sik andeng-andeng jadi ngirapne gamelan. Oh nggih. Nah, gamelane anyar. Enggal. Ya golek dina sing rada becik kanggo ngirapne gamelane. Lah kula di WA mboten nggih. Ya mestine. Ya mestine, ya. Yeah.
Nggih, ngaturaken ageng panuwun. Ngengeti menika jam 11 men dereng wonten. Nggih, Pak Prapto katuran dono swantenipun bawa sawetawis. Yen ing tawang ngoten saged monggo.